Tes. Hah? Nyoba kamera lama. 1100D. Iki langsung nggo foto tapi sane nggo video tok. Lah iso. Lensane bermasalah. Oh. Piye? Lah nek diganti lensa ora? Iso. Emang? Lele kae? Digawa Didi. Enggak usah lagi Bali. Iki gowo kata dawa dikek tasku sik. Ayo ana channel nang Ali yo an. Ora tak tak buangin jutaan ku. Tenan yo. Ana sing nyanyi-nyanyi. Santai toh. Udah ikut aja toh. Penting gua kata doa. Eh, penting gua kata doa lebok ke tas gua. Alah sak-sake. Nek nu kata cendak ya ora apa-apa. Lah apa? Ya apa-apa. Tinggo kowe nu kok tinggo apa? Ayo suwe. Hai Nun. Ketawa bunga-bunga kok ini sekolah tunggu bantu banget loh. Soalnya merdu jadi. Masa aku sendal ya apa-apa kok, sementing jaketan. Aku nggak usah andalan, nggak usah jaket tok. Coba. Mas Mida. Wah, mas aku kan mau kiter lah ya, mumet aku malan. Oke guys, dia belum tahu kalau kita mau kemana. Iya. Rasakanlah. Tapi kita mau kemana coy? Tuh, saya ini gitu. Udah kita mau ke Cawas. Pokoknya ini Cawas. Tenanan aku tak ngapusi. Aku lagi melek lho. Lagi rawi. Mata aku krip-krip kae. Celuki banter banget bongok-bongok kae. Ora ndedeni nene. Ya ya makasih. Sudah santai, siang. Santai farming sih. Ya. Hey guys. Ikan nek dhewe nang anu sih Indomaret wedi. Entah terus ngisi bensin, ngisi bensin sih. Engkau kan aku balik ke ATM ngisi bensin sih. Terus nek wes kalian bareng-bareng. Nil kau ngerti pasar Cawas tau Nil? Pasar Cawas. Eh pasar Cawas seti. Bayat ngetan. Bayat. Bayat. Ayo bayat seti. Ya nggak nunggu nanti bayat kayak ngetan situ terus ngang tekan pasar Cawas. Karota. Ngutan meneh, ya Bukit Cinta iki. Oh, Bukit Cinta 1200. Ngutan oh, terus. Wah, oh, ngerti nek daerah kono. Ora sing ngenteni ning anu bae. Pasar Bayat. Terakan. Ya iya Pasar Bayat. Bukit Cinta ngene. Eh? Ora, engko kebablasan goblok. Yo. Yo ora goblok. Goblok teko. Kecamatan. Hah? Ah, oh. Goblok kecamatan. Cuk, wis kecamatan yo. Mbok bali sik, Cuk. Ngapa? Coba dompet, Cuk. Lah kowe ngono dompet. Ya, yo. Mas? Iya.
Ya. Neng warung. Hah? Apa? Buka. Lagi rolasan. Lagi rolasan. Ya Mas, sun Mas. Apa? Neng warung. Nambah lagi Mas. Nambah. Nggih, kula anu telepon kirian Mas. Oh, nggih. Anjir. Asik kok langsung. Oh, bajingan sapa ya, bajingan. Langsung metu atili ae sapa to. Mas Riti, ayo malu aku. Welem ngono iki bajingan. Ayo cepet ngono. Rung ado. Aku ngomong aku rung ado sih. Ala rasa ado sih, aku rung ado sih. Ayo yo. Akan gue elem tak enggak tak dawa. Dewe wedi wedi ngopo cempluke jurang ya. Matane. Ora apa-apa. Tang itu diceluki segara ya. Iya, Mas. Piye piye? Iki ngenteni jam 12 berarti. Saya jam pita to? 11.00. Nek lagi 12-an terus kan jam pita iki. Bocah ngarep mburi. Mburi. Nak kira yang bocah ngarep mesti ngarep mburi kan lucu. Wis ya. Iya. Ayo ya ombo. Hah? Ora. Wis sabar toh. Sedang menat. Bener toh? Ya wis. Ngapain sih kowe menghabiskan baterai? Siap. Mari kita bersenang-senang. Korok kok banyune gak sithik iki. Apaan sing dibendung, Mak? Jenenge segoro. Masa ya kepanasan terus gari ya asat ya. Ya ora mungkin toh. Ya mungkin aja. Ya ora kok. Ya mungkin. Mungkin nek saat iki tak asat. Lah kamu kok gak sithik. Sing kok gak sithik. Iki sing jembat ya. Sekarang di mak? Oh, lu gak ketemu. Nya kayaknya. Wow. Nyo, cok. Aku sentok. Gede-gede nanti. Ih. Wah. Oh, yo wong ilang tenan ya. Di to? Kap. Bapak kan nang kono. Ora ono anu to. Oh, kemana udah biasa terus. Iya, gas. Kan bau bagas ngelantur lah lo. Tunggu dia mas. Tunggu saya hilang mas. Tunggu kau nak. Yo. Jadi pada teman kita lo. Aja nonton tel. Hati-hati.